Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh bini sepuh ingkang tansah kawula ngertosi, para tamu kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan, utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno minangka sumit sarana saking panjenenganipun Bapak Edi Haryanto sekalian Ibu Wani ingkang pidalem wonten ing Giri Kikes Giriwaya Wonogiri. Saderengipun matur wonten ngarsa panjenengan, kawula nyuwun agunging sih samudra panaksami awit kula kumawani cumantaka wonten ngarsa panjenengan, awit nuhoni dawuh sedherek sepuh kawula Ibu Sumiarsi sekalian almarhum Bapak Muhammad Waryanto. Wonten ing kalodhangan siang hari punika monggo kawula dherekaken tansah memuji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih kita sedaya tansah pikantuk rahmat hidayah saha inayahipun saéngga saged makempal silaturahmi wonten gedung Kresna menika kanthi wilujeng nirbaya mersantikala. Kepareng dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno sak pangunjuk ingkang mongko sepindhah atur salam takdim saking panjenenganipun Bapak Edi Haryanto sekalian Ibu Warni. Kula tampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan kawula aturaken dumateng sedherek sepuh kawula Ibu Sumiarsi. Atur ingkang angka kali, atur pasrah temanten sarimbit pun asmo Bagus Arvin Soni Arianto SPD ingkang sampun danjatu Ayu Yuni Piana Nurhari Prajalani MPD putri saking panjenipun Bapak Edi Haryanto sekalian Ibu Warni ingkang pidalem wonten ing Giri Kikes Giriwaya Wonogiri ingkang sampun nglaksanakaken ijab kabul rikala dinten Minggu Kliwon Surya kaping 3 Juli 2023 kanthi nirbaya nirsabikala kanthi donga pangestu para sepuh binispo lan para tamu sedaya mugi-mugi temanten sarimbit saged bangun bali wisma kanthi sakinah mawaddah baru. Atur ingkang mangka tiga bilih panjenenganipun Bapak Suwarno sak pangombyo saking Giri Kikes Giriwaya Wonogiri panjenenganipun Ibu Sumiarsi lumantar kawula ngaturaken sugeng rawuh saha samiyane kecaken lelenggahan ngantos paripurnaning adicara pahargyan ing siang punika. Atur ingkang mangka sekawan panjenenganipun Ibu Sumiarsi sak keluarga abah bilih nampi kerawan panjenengan wonten kekiranganipun lumantar kawula nyun agunging sih samudra pangestu. Ambuk bilih atur kawula cekap semanten lan mekaten kirang langkungipun nyun agunging sih samudra pangestu kanthi tutuping atur akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maturun wekdal kawula aturaken dhateng sedherek pranata adicara. Suwun.